liyaliku pamriye aja lali marang aku najan kula boten melu besuke ngeling ana lelabetku lamun embane selaka emane namung tansah damel suwa niki embane kancana pamriye tansah manggiya rahaja yen nganti ilang mripate jarene namai rubeda yen nganti dinggo wong siji besuke wis mangsa kudowa pilihanku mripat biru pamriye mreh sulistya ingkang warni yen takon isi atiku besuke mertan nono ali-ali ilang mripate jarene namai rubeda yen nganti dinggo wong siji besuke wis mangsa kudowa pilihanku mripat biru pamriye mreh sulistya ingkang warni yen takon isi atiku besuke mersanono ali-ali jarene klilipen wae kok manis yen manggone ana pipi jarene manis yen diusapi jarene
manise yen mantro mantro yen manggone ana janggut jarene manise yen manggut manggut patune katuju kato entek amek pangalame dirumpaka warna-warna entek amek ukarane ngandeng-ngandeng ana gulu jarene manise yen sambat ngelu yen manggone laki niku jarene asame ngumpuli madu jarene manise yen mantro mantro yen manggone ana janggut jarene manise yen manggut manggut patune katuju karso entek amek pangalame Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amit amit pasang Kalimantabe sinabeteng ilodone mugi katebena saking siku dendaning Gusti Kang Maha Kawasa. Kasugengan katentreman miwah karaharjan mugi tansah tumedhak temanduk kajiwa kasarira dhumateng jiwangga panjenengan sedaya balasan kula waradin sagung dumadi nuwun dhumateng para pepundhen para sesepuh pinisepuh ingkang hanggung mestuti dhumateng pepoyaning kautaman ingkang pantes pinundi para pangemban-pangembating praja satriyaning negari ingkang minangka dados pandam-pandaming para kawula dasih ingkang sinuba ing pagormatan para sarjana sujana-sujananing budi ingkang sampun wenang hanampi wahyuning kasutapan ingkang satuhu bagya mulya nuninjih brayat ageng Baraya Wirayata Baraya Wiratampama para purna karya labet praja ingkang mahambek luhuring dharma para kyai alim ulama
ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi. Para satyara dacarana madya, para tamu kakung miwah putri sedaya ingkang pantes hanamping pakurmatan satuhu pantes lamonta sinudarsana. Maradapa awit saking panyuranipun Ibu Satini kula ingkang kapitedan sinaraya hambaka wiwaraning suka wenganing wicara dwaraning kandha jejering pambiwara utawi panata adicara ngaturaken sugeng rawuh sugeng pinarak lelenggan kanthi mardu mardikaning penggalih dhumateng sedaya para tamu langkung-langkung pangombyong pisan saking Laladan Timbrangan Kecamatan Gunem Kadipaten Rembang. Awit ing kalenggahan menika sederek kula Ibu Satini boten kewahe matur wonten ngarsa panjenengan sedaya karana saking mongkokipun penggalihipun bebasan lir kadya kajugrugan harga inten seganten madu. Katite ing kalenggahan menika atmaja kinasih Sang Bagus anak Mas Mustaqim sampun amengku garwa ingkang sulistya ing warni angging arenggih ingkang sesilih genduk Dyah Rara Ayu Novi Fitri Rahayu putri atmajanipun Bapak Rabu almarhum miwah Ibu Siti Aspoah saking Laladan Timbrangan Gunem Kadipaten Rembang. Saking menika nyuwun donga pangestunipun sedaya para pemundhen saha para rawuh mugi-mugi atmaja penganten kalih Sang Bagus anak Mas Mustaqim saha genduk Novi anggenipun ambyur wonten ing gesanging bebrayan agung tansah jinangkung dening Gusti Kang Akarya Loka. Mugi dipun ridhoi Allah Taala dados kulawarga ingkang barokah fid dunya hatal akhirah. Amin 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 ya rabbal alamin. Dipun temaken kula Ki Prapta Ganda dipura saking Karangjati Blora Kota nanging estunipun kula menika cah Galdawa nggih tanggi piyambak kalih manten putri Mbak Novi nggih. Wonten ing kalenggahan menika ngaturaken sugeng makarya sarengan kalian Gia Harapan Rias and Decoration R Anita Makeup fotografer soho video syuting Studio 15 hiburanipun musik Indonesia yang dipun sengkuyung kadang Putrajaya Audio Professional Production. Dumateng sedaya para kadang ingkang kapiji semonggo panjenengan sedaya kula dherekaken kula suwun samapta ing gati sawega ing diri hangayahi pakaryan sesarengan ngantos sak paripurnaning adicara pahargyan nika. Nuwun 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 kula nuwun ingkang minulya ing gati ing kalenggahan menika hangancik tata cara atur pasrah atmaja penganten putri genduk Dyah Rara Ayu Novi Fitri Rahayu wonten ingkang minangka dados susulipun Ibu Siti Aspoah sederek kula Bapak Yai Maimun dhateng Bapak Yai Maimun monggo wekdal saha panggilan kula aturaken semoga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula ambali sepisan malih nggih kersane kompak. Salam niku nek jawab hukumipun pripun Pak Bu? Wajib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du.
wonten ngarsanipun para alim, para kiai, sesepuh dalah bini sepuh ingkang tansah kula takzimaken, dumateng sahibul hajat Ibu Sutini, Ibu Satini nggih, Ibu Satini ingkang kula hormati, mboten kesupen dumateng temanten kekalih ingkang sak menika nembe berbahagia, saha dumateng besan saking Timbrangan saha sak pangombyongipun ingkang tansah kula hormati ugi, lan dumateng panjenenganipun MC handalipun Bluro niku asli saking Tegal Dawa, kebetulan niku nggih rencang kawula, panjenenganipun Ki Prapto Gondo Dipuro, nek mboten salah naminipun ditambahi Ki Prapto Gondo Dipuro ingkang kula tresnani. Para rawuh sedaya kakung Sumawana Putri ingkang kinurmatan, saderengipun sekedhik kula matur wonten ngarsa panjenengan sedaya kalangkung rumiyin, monggo kita sareng-sareng ngaturaken raos syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala, bilih punapa kanthi taufik saha hidayahipun wonten ing kalodhangan punika kita saged nderekaken nggih ngiring temanten kekalih kanthi keadaan sehat, sehat jasmani, sehat rohani, mboten wonten alangan rubeda punapa. Amin Allahumma. Mboten kesupen sholawat serta salam mugi tansah kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun fid dini wad dunya ilal akhirah. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, kula teng mriki anamung talang atur saking panjenenganipun Ibu Siti Aspuah saha Mbah Sukini, mboten badhe matur ingkang kathah, karanten nggih mboten saged matur ingkang kathah. Ngoten. Ingkang sepindah saking Ibu Siti Aspuah ngaturaken salam taklim katur dumateng panjenenganipun Ibu Satini, saha saking Ibu Siti Aspuah ngaturaken matur suwun ingkang kathah keranten anggenipun rawuh wonten mriki sampun dipun aturi pinaraan utawi pasugata sehingga saged napa nglancaraken adicara wonten ing siang punika. Saking Ibu Siti Aspuah mboten saged mbales amal kesaenan panjenengan sedawa, anamung saged ngaturaken jazakumullah khairan katsira. Bapak Ibu para rawuh sedaya ingkang kinurmatan, sepindah malih kula teng mriki anamung talang aturipun saking Ibu Siti Aspuah saha Mbah Sukini, bilih kula dipun aturi masrahaken dumateng temanten putri ingkang paring asma Novitri Rahayu pikantuk Nakmas Bagus Mustaqim. Pramila kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim, pengantin putri ingkang paring asma Novitri Rahayu kula pasrahaken dumateng Ibu Satini. Nggih, pangapunten niki nek pengantin putri niki tesih soal omah-omah tesih kosong Bu nggih. Dereng nggadahi pengalaman babar blas. Pramila kok mbok bilih pengantin putri niku teng mriki nggadahi tindak tanduk utawi napa kemawon, panjenengan ampun sungkan-sungkan napa istilahipun membelajari nggih secara omah-omah ingkang sae. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, ingkang saklajengipun mbok bilih
anggen kawula saha sak rombongan rawuh wonten mriki nggadahi kekilafan utawi tindak tanduk ingkang kirang resepaken wonten ing penggalih panjenengan sedaya. Kula ingkang mawakili nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun saha sak bibaripun adicara menika kula sak rombongan nyuwun pamit wangsul wonten griyanipun kiyambak-kiyambak lan mugi-mugi mawon dipun paringi slamet wilujeng mboten wonten alangan rubida punapa. Ingkang terakhir nyuwun donganipun nggih, nyuwun donganipun mugi-mugi temanten kekalih punika dadosa manten ngantos kaken-kaken saha ninen-ninen dipun paringi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan dipun paringi putra putri ingkang soleh utawi solihah. Amin Allahumma amin Allahumma. Cekap semanten anggen kawula matur mbok bilih wonten talang atur ingkang kirang resepaken wonten ing penggalih panjenengan sedaya. Kula pribadi nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Akhiru kalam billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun Bapak Yai Maimun. Katingal toto titis pangandikanipun Bapak Yai Maimun ingkang minangka dados susulipun Ibu Siti Aspoah wonten sampun kepareng masarakan atmojo penganten putri genduk Diah Roro Ayu Novi Fitri Rahayu dhateng keluarga ageng ingkang hamanggugati Ibu Satini. Sangganing para tamu ingkang minulya ing gati ing kalenggahan menika hangancik adicara upacara adat panggih paramila dhumateng Sang Juru Sembogo kasun samapta ing gati sawigaing diri enggal-enggal manggihaken atmojo penganten kekalihipun netepi adat widi widana ingkang sampun lumampah wonten ing tanah Jawi. Nuwun kula nuwun. Nuwun kula nuwun. Para pamirsa ingkang pantes hanapi pakurmatan. Wis dumugi wahyaning mangsa kala dumawahing pepestèn saking panguwaosing Gusti ingkang murbeng temati. Nalika semono ana titahing Gusti ingkang asipat jalu lawan wanita ingkang sampun sumadya hanetepi jejering agesang hangancik ing alamatya bangkit manunggalaken karsa arsa ngancik ing alam bebrayan. Paripurna netepi sunnah Kanjeng Nabi kang arupi syariat nikah kanthi ridhaning Gusti Kang Maha Agung. Ing wanci punika temanten saripit bangkit manunggalaken karsa arsa netepi upacara adat widi-widira ingkang sampun sinengken nuninggih upacara panggih. Saperlu nulat ati endahing budaya tulus. Dupi wis tinata titi tataning wigati sigra jumangkah sang paraga pamedhuk ing puspita adiring nuninggih kembar mayang dening jejaka miwah kenya kekalih kinarya sarana dauping temanting. Saya dangu saya cetha saya caket saya ngalila tindakira putra temanten kekalih kiyo sami apagut tinggal tepuking pandulu catur nitra. Sakala wonten daya pangaribawa kang ambabar karsa dadya sarana pambukaning rasa ginaib kang tumanep ing sanubari. Nulya kumlawi astani temanten putri sarwi ambalang gantalan mring temanten kakung ingkang winastan gondang kasih. Semanten ugi temanten kakung gumanti ambalang gantal ingkang winastan gondang tutur. Sang saya caket lampah istri temanten saribit hanya ketiken dogo kencana isi tirtawana ingkang sampun manunggal kalih sekar triwarna ana mawar melati kanting yekti pinangka dadya pambukaning karya tama kang anggung kumantil kantil ing patoning netra. Para pamirsa
Temanten Saribit sampun takep asta. Sigra hanjengku Sri Temanten Putri ing ngarsanipun ingkang garwa hanya keti Antiga jinaket ing Pokor Kencana. Dening temanten kakung sakala diganti napa ing padha pecah sanalika pramila daya-daya temanten putri kya amiji samparan ingkang raga. Mengko pralampita para pamirsa murid sageta angicali saliring Sukerta tulus manggih raharja. Paripurna gati ningkang titilaksana panggih samono sang pinantian wis jumeneng jajar sumanding sarwi sinegepan sindur dening Kanjeng Ibu. Pangastawan ingkang Ibu bebrayan ingkang putra Sarimbit tinuntun ing rahing kautamen pinayungan ing budi rahayu wani marang bebener wedi marang kanistan. Temanten Sarimbit tumuntun pirayong lampahi rinengkul kinempit kempit dening Kanjeng Ibu jenggara saking sasana panggih tumuju mring palenggahanira kanthi sesanti jaya jaya wijayanti. Para pamirsa wis handungkap lampahiri sang temanten Saribit ing dambar rinengga sigra lenggah jajar geget-raget renggang kula kemipir bulut anggeran tulak sitaning tata upacara yang sampun tinata. Anakku ngger, ayo sira bakal tak lungguh ning papan kamulyan. Iki mana papan kamulyan sing biyen tak lungguhipun bapa kalawan ibumu kula. Wiwit dina iki tak pasrahke marang jeneng sira. Katraging panuwun Kanjeng Rama. Saning yahning talaga kadhi langit. Bang tepas bulan hupamaneko lintang toyo kusumawon ayo sumawon sanggaring para tamu ingkang minulya gati adi sorangan cek bobot timbang utawi pangkon timbang pramila ingkang romok marang pinarak lenggah wonten ing sasana rinengga atmaja penganten kekalih lenggah wonten ing sukunipun bapa kanan lan kiri sawetawis mekaten ingkang ibu nyuwun pirsa kepiye to Pakne abot sing endi to Pakne yen tak timbang bobote padha wae Bune. Ki pranyata mertandhake ento atmajaku sakarone iki wis imbang katresnan. Sanggaring para tamu, Kakung Mbah Putri atur ninga ing samreka hangancik tanem jero upacara ingkang sinebat utawi winasan kacar kucur asale wong liya dadya sedulur kacang kawak bele kawak asale wong liya dadya sanad
Katalika kaya mangkono sang penganten kakung wis katingal jumeneng asta tilam lampus ingkang iswas kapurata Jawa ketos Palawija Sekar Pancawarna miwah arta receh sok glogok banyu gentong bebasane entuk sithik diwenehna sithik entuk akeh ya diwenehna akeh ya kala mangsane wong lanang nyelempetno sithik gawe tuku rokok ora apa-apa ten watone dadi wong lanang ki sing cetha tur ora usah neka-neka kaya sing nyritake areng pengantin putri Mbak Novi jejering wanodya ingkang gemi nastiti surti tur kebak ing pangati-ati kirang mar menawi to asling tampa kaya dering katitepaken dhumateng wanodya ingkang pinitados kawidagdanipun nggih menika kapasrahaken dhumateng ingkang ibu satpotoning sun kang tumeling hangulati puspita endahing warni sang jaring pratamu ingkang minulya gati ing kalenggahan menika hangancik kembul bujana utawi dahar klimah pramila sang pengantin kakung sang bagus anak Mas Mustaqim keparenga handulang ingkang garwa Mbak Novi makaten ugi Mbak Novi kasuwun handulang dhumateng Raka Mas Mustaqim atmaja pengantin kekalih keparenga sarwa sami dolang dinulang sarwa sami dolang dinulang minangka pratandha lintuning sih katresnan bukti saling menyayangi dan mencintai santai mawon Mas Mbak nggih galak olah ler tatet ambaro lah ngene mesra ya Mas sekeca kita kang pamulo alos manes mawe kung sembata keng hatek monggo njukanipun bae mondora hangko agora pa dadya pantes malat kong unjukan toya wening utawi tirta wening ingkang raosipun tawa tawi tawar pralambang dhumateng penganten kalih uripa kaya banyu putih ya nger nadyan to ki mung ora ana rasane ning banget migunani sangganing para tamu ingkang dat satu budi
ngancik sungkemanipun atmaja penganten dhumateng para punden pramila sedaya atmaja penganten rutat canela saha Sang Bagus anak Mas Mustaqim kalolos dawuhipun awit satira pundi kemawon ngaturaken sungkem bekti dhateng pepunden datan dikeparingaken ngasta sanjata menapa kemawon. Duh Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu jimat pepunden kula keparang kloten garwa nyuwun tambahing pangestu nyuwun tambahing pamuji anggen kula netepi gesangian Rama Ibu kono ger enggal nyuwun pangestu marang maratuwamu ki kalebu wong tuamu kula ngestaken dawuh Kanjeng Rama saha Kanjeng Ibu biwalengku pepunden aja nganti padha lali ya ger anggonira bangun bale wis kuwi tegese anggonmu omah-omah nindakake urip bebrayan agung atut runtut sak karone dak jaluk sing padha rukun manunggal nyawija nganti kakek ninen-ninen nganti ing besok temeka ing dalan kula atono tukar padu aja seneng tukar padu tansah eling sabarang ati ana rasa disurasa ana rembug ya dirembug bebarengan pancen jenenge urip hati kulawarga ya ger kuat nampa pemirsa yang berbahagia, sebagai dokumentasi peristiwa bersejarah yang terjadi hari ini, mempelai berdua berkenan untuk bergambar bersama lewat sorotan kamera syuting video sebagai ungkapan rasa bahagia. Wajah-wajah bahagia terpancar dari sorot mata mempelai berdua yang seolah takkan luntur terkena sengatan sinar mentari, senantiasa berseri tersirami pancaran beningnya cinta yang suci. Pemirsa, usai mempelai berdua melaksanakan foto, kini langkah mempelai berdua diikuti oleh kedua orang tua yang juga merasakan gita bahagia putra-putrinya tercinta. Niki desa pundi iki? Kembang Pertapan Arga Keloso. Besane saking pundi niki? Jurang Jero. Besane saking Timbrangan. Pundi niku? Timbrangan niku Kecamatan Gunem, Kadipaten Rembang. Oh, Bayo jauh Jawa ya. Tengah, Indonesia. Oh, iya. Ini selamat datang buat rombongan besan, Ya. Sugeng Rawuh, Sugeng Angrabi, Pasugatan ingkang Cemawis. Ini yang di belakang Ombrangan juga. nyanyi apa? Ombrangan kudu Jangan nyanyi ke sik. susu konter nggih, Bu nggih, Nah. Pak Bu nggih. Jangan ke susu kondor. Jangan ke susu ku basa Wis boten apa-apa, Mbak. Campur boten apa-apa. Diwareke riyen nggih, Bu, Pak nggih. Santai mawon. Nggih. Empon. Wong kendaraane bis rapet mboten wedi Jawa. Santai mawon, oke? Santai mawon. Ah. Mangga. Bersama Gea Nada, Dasi dan Gijo buat Dasi dan mempelai Gijo. berdua. Ayo nak. Asik. Ayo Mas Limin.
berkencu yang ku dambakan, gadis yang punya malu. Cinta karena dasi akan segera basi, cinta karena kencu akan segera layu. Enjoy bareng bersama Gianada Putra Jaya Audio Professional Production. Berhias perlu, cantik pun perlu untuk gairah cinta. Akhlak mulia, hiasan yang utama. Kalau jadi neraka, harta benda. kalau jadi bencana, bukan leher berdasi yang ku dambakan, dia yang punya hati. bukan alis berukir, bukan bibir berkencu yang ku dambakan, gadis yang punya malu. Cinta karena dasi akan segera basi, cinta karena kencu akan segera layu. Asik. Pasukan joget mana yo? Timberangan, perantaan siap, oke. Jabatan perlu, tampan pun perlu, bahkan emas bermata. Tetapi cinta di atas segalanya. Berhias perlu, cantik pun perlu untuk gairah cinta. Akhlak mulia, hiasan yang utama. Harta benda, Kalau jadi neraka, laja injak. kalau jadi bencana, Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi yang ku dambakan, pria yang punya mercy. bukan alis berukir, bukan bibir berkencu yang ku dambakan, gadis yang punya malu. Cinta karena dasi akan segera basi, cinta karena kencu akan segera layu. Ya, kasih apos buat Gianada. Oke, juga yang minta Bapak Ibu mau request monggo Iya. dipersilakan ya. Kembali King. Ayo Nok, untuk pemanasan lagu yang kedua dari Gianada bersama Mbak Korina. Asik. Rumiyin Bu, ya Allah, karek nyebrang mriku kok iso kesusune ra umum iki lho. Mangken riyen, mangken nek mantuke terakhir wonten dol prese Bu. Oh, ajeng Jawa. Mboten napa-napa nyipeng teng mriki mboten napa-napa Bu. Kula wong caket to iso. Nah, kira dorene ya ora apa-apa ya Bapak ya. Oke, Nah, nek oke. teng mriku ya masuk penyanyine dikon ning guri Panasan padi-padi. nek gosong piye? Hah?
Lho wong kene biasa icer ning Tegal ngene iki wis wah, usume wah. nggek ladon kok ya Bu. Biasa. Wis bar icer apa ora? Biasa icer yang persilan Urung. Lah iki biasane ngene iki ya Wani. icer ning Tegal icer Wah, icer jagung, Ya, wayah Ben. ngoreang ngono iku. Ben rada ireng sithik. Aduh, tapi mana sih Bu iki tenan. Wah. Jangan terangkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih ngaturaken wilujeng enjang dungkap Wilujeng siang enjang. Bapak Oh, nggih. nggih. Sarangan GN musik sak menika dalam rangka Walimatul Arus alhamdulillah. Oh, nggih, Sampun alhamdulillah. kelaksanan sampun ijab kabul Bapak nggih. Sampun alhamdulillah. Niki kalih nenggo gantos busana leres. Ngleres. Oke. Kirap kanan. Didoakan buat temantennya semoga bahagia selalu. Amin. Enggal-enggal diparingi keturunan soleh dan soleha. Amin. Sampai maut memisahkan Amin. jodoh dunia dan akhirat. Amin. Nek kaya ngene iki ra iso nyawang ngantane belas kok cah. Yes. Nggih. Alhamdulillah. Mbok menawi wonten pamundutan saking pangombyong, monggo kula semanggaaken. Nah, karek ngalor suwide kok Bu ampun kesesorien. Wong tangga Niki desa ae lho. Tangga desa, sarangan GN musik. Wonten pamundutan apa mboten? Tamu undangan. Capek gunung dijenglengno. Biasane iki nek gak neng dulure dhewe iki 100.000 lho, Pak. Tenan. Iki neng kene karo dulure dep-dep karo gratis kok gratis diskon ya. 150 wae. Loh. Diaturi tunggal nyampur sari rumien ditenggo manggen insyaallah wonten apa ya? Apa ya? Bingung aku. Anutya Ayu Utama iki lho apa sih judulnya? Puspitanala ya, Puspitanala. Puspitanala. Nggih. Ambil digi aja ya, Mas. Oke. Ini ki nera karo GN musik aku yo moh. Masa ya penyanyi yang dur kericak ngene. Penyanyi dur kericak. Udah kayak kernet truk. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Yang penting sehat. Alhamdulillah Oh, penting alhamdulillah. sehat. Gianada menyediakan semua perabotan Ya. dan gerabah dan lain-lain Pak. Regane murah meriah. Mau 300.000 wis teko sak priase. teko sak priase, sak komplit, padi-padine, sak MC-ne. Sak MC-ne, sak Murah penyanyi-ne. Lagi biasa. Mbak di situ aja. Lagi ngembaran umi kusumo mulat lang-lang bronto anggawe semsemi nolong Studio 5 Esumanir pahit madu lindri-lindri nyawa netramu dasar lencer kuning anggubah rasa tresnoku gambar tanahku jiwa katon memanisin sakar makar kang melatih rinunje katon kinelu
Faradea. Sanggane pratama ingkang minulya ing gati ing kalangganan menika hangancik adicara kirap kanarendran sang suba manggala kang sampun katingal samapta ing gati sawijining diri arsa njengaraken ambedol pinanganten kalih saking sasana pinajang. Ati arsa swaranipun lerombak ing samudra. Sang Surba Manggala jaluk dalan nggih, jaluk dalan. Encing pinal gumuruh pendemberi kama guru.
gumuruh pendeperi koma guru mungkung oh pinarungit swara nyawan tanagane kapiyarsa swaranipun lerombaing samudra Pangapunten mobil sak ngajenging sasana rinengga pramila adicara hangacik kirap kanarendran. Mobil putih tolong digeser sedikit sementara. Matur nuwun. Paduka Wiguraja wijiling dewa Harjaning sarira hidup binarung swaraning gongso ingkang hamba bareng ketawang langen Gita Sri Narendra Sirat Mojo temanten ingkang kalih kang wis jengkar saking Dampar Sasana Rinengga kemarang sedya parimandi wonten ing panti busana kang arsa rucat busana kanarendran badhe ngrasuk busana kasatriyan sinten ingkang menangka dados pangarsaning lampah arenggih ingkang sinebat Sang Suba Manggala Suba tegesipun sae mila boten nama mokal yen to ing kadang kang menangka dados pangarsaning lampah arenggih kadang kula cak kimbis ingkang mijil saking laladan Jatirogo Tuban Jawi Wetan ingkang menangka dados karing paewan arenggih atmaja pekanten kalihipun Bagus Mustaqim saha ingkang garwa Dyah Rara Ayu Novi Fitri Rahayu Gene rono lampah sapecak mangu satindak kendel ing sedya hanamung tenuwun sih nugraning Gusti yen Cinandra pindhane lir kadya Sang Narendra sarimbit ingkang garwa katuntun dening patah sak kembaran ingkang dumadi saking kenya alit-alit ingkang ayu-ayu warnane edi peni busanane
menika minangka panuntun amrih temanten kekalih mugi tansah saged asih asah asuh ingkang sarta hayu hayem hangayomi tan kantun kadharaken Putri Domas kenya ingkang sulistining warni lamun to benjang kagarwa dening satriya mugi pikantuka jejering satriya utama tan kantun satriya kembar ingkang srebat Pratiwa Manggala ingkang duwati saking taruna kang bagus warnane kembar busanane ason pararamita dhumateng panganten kalih mugi tansah kembar ing cipta rasa karsa lan karyane sedaya para pamendhen Mas Bombong Hirawaning manah ngawuningani bilih atmaja panganten kekalih tansah ginarubyuk dening para kadang Wandawa saha sineksen sangganing para rawuh romeng mola romeng mola sorahap sare Song Sasmita Sang Suba Manggala sampun paring sasmita belat aja penganten campur mlebet wonten ing sasana tepas wangi utawi panti busana kang arsara cat busana kanarindran badhe ngrasuk busana kasatriyan
banget adik Kaila, wah luar dari biasa ya. Ya, Lewong bersama Gianada untuk mengiringi kirap kasatrian Mas Manten, Mbak Manten. Yo, Lewong, monggo. Yang mau nyanyi, Mbak enggak berdiri aja. Sini. Berdiri. Sampai basah ya. Lanjut. J. Nanti ada adegan kayang nggak? Ada. Ayo. Monggo Mbak E cantik. Sabtu Papitur. Asik. Asik. Neng sliraku. Ketap neng sisir. Cucuk lampai ya sampai teko. Lanjut nawan nggih. Sabtu penitara. Sisih
Percaya. Pogote ngene kok ora kelar iki lho. Wis ngene iki sing paring ketara bekakas yang ini. Kandhane ya. Iku susune diplenet mawak. Mang ono sing ngarani kaya SBS kok. Iku cangkem apa SBS ambane ngono. Heeh. Alhamdulillah, Mas. Alhamdulillah. Nggih saged sowan wonten desa Kembang. Niki nderek pundi Jurang Jero, Mbogorjo. Dalane luar biasa. Luar biasa. Dalan rano sing dipilih belas. Ya dalane mung siji kok dipilih. Apane? Dalan mberikan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Niki teng dalemipun sinten? Ibu Satini. Ibu Satini dalah bapak sinten, Mas? Bapak ngarepan almarhum. Nggih Ibu Ngatini menika jan luar biasa. Ibu Satini. Heeh, tamune bek tumplek nyawiji dadi siji. Alhamdulillah. Nyatane berase ya tumbuk-tumbuk. Alhamdulillah. Jajane ya tumbuk-tumbuk. Gulone ya tumbuk-tumbuk. Bareng aku ning kamar mandi, Mas. Terus ora kok gula mie beras sing tumbuk-tumbuk. Lawane? Kumbane ya tumbuk-tumbuk. Ya saking sibuke digawe kok ya lumrah ora saking sibuke sing duwe gawe ning jan luar biasa nandake bahwasane Ibu Satini menika priyantune grapyak semangat karo toko teparo. Nyatane pengiringe ya blek tumplek. Ngantene ya ganteng. Ndara Putri nggih ayu. Periase sinten? Jeng R Anita. Jeng R Anita menika riase pun kondang kalong. Kondang kalong kengrat ekonomis, kualitas artis. Kualitas artis. Ayu tur kinyis. Ayu tur kinyis. Luar biasa. Ibuke sing gelangan gedhi kalau karuan ngrentep iku. Alah, gelange akeh kok nglamun kaya wong mikir mekar. Iki sida disawerno nek ngene iki. Lah iya. Lah wong wedok ya sing apik aja nglamun wae. Apa kowe ya duwe mekar, Mak? Lah iya ora kenal. Kaya wong mikir mekar karo PMPM. Ibune iki dhuwit ra pengen nanggone nang omah. Saya piye, Bu? Alhamdulillah, nek mungkin nggih nyawer nggih, Pak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh niku bojone jenengan. Alhamdulillah, enom niku wau. Aku sida mulai iki sida mulai digawani kalung siji iki aku. Kalau siji gewedhi. Wong kene iki jan luar biasa. Luar biasa. Ayem adem tentrem. Gemah rarso. Omahe wae yo pinggir alas. Kandhane kok iso asri suasana. Mriki Mas. Pripun? Nggih. Aku wedi yo. Wedi kene. Wedi nek kualan aku. Alah kok kualan apa sing nom-nom kono nek guri wae yo dikono. Lah nek nom-nom kae yo. Apa meneh wis mambu ngono kae. Wah, yo doyan wae kon. Wae yo doyan aku, Mas. Aja genane aku mulai mikku di iki susuku di mik masyaallah sing ngemik susuku langsung mlebu puskesmas kok mendem keracunan lambi biri kok iko ndak sing kurang bayar kurang kae kok Mas ngono kok dicethake lho ya iku sing saronge keri nang kamarku masa wong. Ayo. Nggih kula tak pitepangan rumiyin nggih Mas. Oke, harus. Wong ayune ngene kok jenenge Kimbis. Nderek pitepangan Bapak Ibu kula paring asma Anindita Eswara Ayu Maharani, Agni Pratista Arka Dewi Kuswardono, Ratna Mutmainah Sukuni. Wah. Asma Kinarya Japa lho Bu, Asma Kinarya Japa. Samono dawane iku. Anindita Eswara Ayu Maharani menika pun nandhake bahwasane kula wong wedok sing ayu dhewe ning alam donya. Ratna Mutmainah menika Ratna wong wedok, Mutmainah menika kakehan ngemut barang sing ranggenah. Rokok LPG ora oleh beracun LPG. Sukuni menika Bu nyuwun sewu lek wong wedok-wedok kene ora ana sing susune iso muni kaya susuku. Pengen ngerti to piye? Pengen roh? Buktikan. Pengen roh? Buktikan. Pengen roh? Buktikan. Ngene kok kowe ape ngemut, apa gayo sereten lebu puskesmas kowe. Lah, iki ora iso ora tau demek susu iki. Walah, iki wong wedok tenagane gedene ram. Rasa. Angker mandul. Iki pengen tak piye kok iso ngiler-ngiler nyawang. Penasaran deh. Sing klambi biru kalau Mas penasaran karo aku. Ning
masalah bayarnya kurang aja dicethake. Ora apa-apa. Engko tak bagi. Nggih, alhamdulillah. Niki kula wau ngandhap mriki wedi lek keguguran lho, Mas. Heeh. Keguguran. Kula menika meteng enom, Mas. Meteng enom. Iya. Oh, tunggu hati-hati. Kok ya rundingan eneng apa? Jenengan penasaran? Astagfirullah. Penasaran. Donat iki lho. Oh, kandhane ya. Ngene kok ape mbok emi. Kamu gak mlebu puskesmas kowe. Ana sing reaksi. Ana sing tangi, Mas. Niki nyuwun lagu napa jenengan? Mami. Nggih nyuwun lagu napa? Gelandangan kering sudah rasanya air mataku. Kandhane ya. Ikut ta, Mas? Langsung Lah wong-wonge bagus kok lagu gelandangan sing liyane ngono lho. Kamera dulu. Kok jembatan lah sementing dompete kandel. Piye kok iso wong kene iki bagus-bagus tenan ya wis rambutnya abang iki kaya mantanku mbiyen. Bringose tipis tara iya bringose. Alah jebule tenan. Wong kene iki wis bolo kabeh kok. Bolo kabeh. Bringos tipis. Bringos tipis, gede dhuwur. Gede dhuwur. Suba manggolone ayo dijak tepange riyen. Coba manggolo. Ndi ae kadang-kadang ganteng-gantengnya ndi mau. Ganteng-gantengnya cewek. Aku yo bingung loh Mas, gone iki nggo endi aku. Kene Suba Manggolo sing wedok-wedok, sing lanang-lanang maju mengarep. Ayo ditunggu karo Mbak Anita. Ayo. Wedok. Ayo, Nduk. Ayo. Sayangku. Sing ape nyanyi sayang? Sing ape nyanyi sayang? Manggolo Yuda sini. Lagunya. Do Mas Manggolo turun. Ayo. Kene. Turun. Nyanyi napa sayang? Gak sida. Joget wae ya. Joget wae. Apa ning ndi? Rene sik. Rene sik Cahayu. Do Mas Manggolo maju. Alah ora usah isin, lek isin kuduan kresek. Ora usah isin. Lah ya ngono kok isin. Wong padha wedoke kok isin. Alah wedok kono ora iso muni, wek iso muni kok. Malah istimewa kandhane ya. Pareng asma sinten, Nduk? Namanya siapa? Citra. Joget nggih? Semuanya joget. Semua. Kene. Nek ora gelem joget diambung Pak MC. Ora lah kenakan MC-ne. Lah tregen penak. Ora MC kok guyu. Iku MC apa buto lah. Buto Pak To. Joget sini. Aku iki Pak To. Ayo Putra Manggolo. Ayo. Kadang-kadang sini. Sini sayang. Sini sayang. Ora nek tak ambung aku wis pokoke ora joget ya diambung. Kena sing wetok sing ngambung aku wae. Milih joget, nyawer apa ngambung? Ora milih. Milih joget, nyawer apa ngambung? Milih joget, nyawer apa ngambung? Milih joget, nyawer apa ngambung? Joget nggih? Setuju nggih? Setuju nggih. Ayo sayang kita goyang bareng-bareng. Artisnya Mas Didone siji Mas. Artisnya. Ayo Mbak Korina. Sing lambi pink Mas. Sing ngambil pink kok. Mintake sing lambi pink kok. Joget sini. Terus jadwalin jenengan iki. Ayo. Menuju di depan padi-padi Mbak Iwa.